Prabu kepelajar wonten paidamel menapa Koko Prabu penyakit ora patut jebul pancen bener pengendikane Yayi Kresna yen to Kakang Semar iku mau lakuning telik sandipa jebul gaweane Dura nanging Pendhita Dura dadak nganggo wadyabala ana senopatine pengakune sak peguron karo Paman Dura nanging durnanipun nonton ana larak ngaten sobi mundur sekedap kula badhe manggi Prabu Wirambadéwa wis mongso bro Yayi Adik Setyaki numbul gadanira prekontet saliranira yen to kaca andra sang wirangtu mandang Setyaniku garwanira Setyaki Mandura et mojo Baladewa mundur ana satra kenclong-kencling kenthet sapa kowe ditepungake aku Sentana Ndrawati satra Garbaruji aku Setyaki wah iki Setyaki Baladewa kon ketok Wirambadéwa kena ngepok koncane Koko Prabu yen sempal baune Setyaki apa babar kopo Dedek muras penantang perkara karo aku. Tak tebak dan ora rontok igawak sembah dalamamu. Kelakon sigar mestakamu. Kanthi sukma kadaktiwa kurang sekti kendhita wiwang. Tebak dan rontok ki awakmu. Anak hot wah tanda
mati aku. Hai. Hai. Ah. Aduh. Mati aku. Hai, candak nang untir, ah. Ah. Ah, ojo mlayu, hai. Hai, ah, hey yo. Redian. Kones apa jana rawon Waduh. Dian Rakrasa. Banteng kowe. Ayo. Ah. Yo, walah yo. Aduh. Wah. Waduh. Waduh. Ramane dewe Waduh. Mati aja.
Duh. Mah kok jadi lan celeng. Aduh. Iki leh ku ngimpi wingi dirubung sendok. Pripun to Kakang Dula? Aku diajar saking nganti diseret. Sampeyan niku reka-rekane pripun ajeng kula tulungi. Ambangane diseret mungsuh to kula seret. Wong kula niku kanca sampeyan. Nek kula malah pilih diseret sencaki. Lha nyeret metu lapangan halus kae. Nek sampean niku le nyeret ya wis mlebu kali. Kurang-kurange mlebu kuburan. Kijing do mengsle kabeh. Do ketabrak. Nggih, nggih. Ning kula ki jane intine niku nulungi lho. Nulungi napa? Kanca-kanca. Kanca apa mungsuh? Kuwi jenengane ora kok nulungi ning genti nyeret. Jane ajeng kula tulungi ning le keplayu niku saking bingunge kok napa-napa kula trunjang. Nah niku pripun to niki wau? Wiramba Dewa maju. Baladewa dicokot mundur, sing maju Sencaki. Wiramba Dewa kalah mu Sencaki. Lah kok Sencaki bareng weruh aku balang kaulan. Blas. Nganti sutung ngono barange. Ning rak kendange ora seneng sutung. Anggere dut lemni sengit. Ya wis. Yo pripun niki? Kula rumangsa disepelekke. Wong Sencaki iki bayi wingi sore. Lah kok ngepruk-pruk karo wong tua. Iya, ya. Dasare kula duwe kembang. Saniki kula ajeng ngamuk. Gandeng Wiramba Dewa mundur. Anggenipun ngamuk, kula mbeta cundha manik. Nek mriko mbeta gata, kula mboten saged pejah. Jalan kula nggembol Puspita Wijaya Kusuma. Pun ngenten mawon. Oh nggih, kula botohi saking pun mangkuli sani mawon. Kula ngamuk mawi candha manik. Kuntang duguduk. Udus kemau. Dededong, ting tak dededong. Tak kiri.
pasing Cundha Manik tumama jajan Raden Setyaki sirna mergalayu. Nggih pitados kula. Setyaki saged pejah nggih. Cundha Manik kok. Oh nggih. Njuk pripun niki? Niki kula ajeng ngamuk. Mboten ming Setyaki yen perlu Baladewane ajeng kula pateni sisan. Mawi Cundha Manik dasaripun kula nggih mbol puspita mboten badhe sirna mergalayu. Oh nggih pun. Terus saniki ngaten Jejuni. Setyaki badhe kula cemplungaken wonten Gendhoga. Gendhoga kencana. Oh nggih. Liripun kados pundi? Supados Setyaki mangke dados atur kaliyan Ibu Petani. Napa kinten-kinten saged Setyaki semanten gendhaganipun namung semanten. Napa saged mlebet? Setyaki pun kula tamani pengracutan, ngaten. Yen pun kula racut, badhe Setyaki menika gedene sak gajah. Nek pun diracut kantun sak klenteng. Oh, nggih pun pitados kula. Mula sampeyan ki sok meguru kula. Oh, nggih. Kula niku kepengin meguru sing kira-kira niku jenengan mboten iso. Napa? Utang karo kaptene Pak Giarto supaya ora ditagih. Angger gerobakmu neng kono ya ora ditagih. Pun caranipun klebetan wonten Gendhoga. Mangkursani. Pancen sekti tenan kok Kakadun. Mangkursani iki. Niki. Nah, blebet ta. Pun mlebet niki. Nggih pitados kula. Terus niki kula ajeng ngamuk. Baladewa sisan badhe kula pejahi. Ngeten mawon. Jenengan ugi nyambut damel. Oh nggih. Ugre mangke wonten tiyang semaput. Terus diwadahi Gendhoga. Nek ana wong semaput wadahi Gendhoga. Nggih. Oh nggih, kula botohi sampean. Ngaturaken ketiwasan
Saklebetipun kengerahi Raden Setyaki manjing wonten Ronanggon. Malah mengsaipun Pendhita Durna kenging cundha manik kengerahi Raden Setyaki sedo sinuwun keparat ungkakake bejajil dimemonon iblis. Hei Durna, penyakit tak jupai raimu ae. Menungso ora iki penyakit. Pripun kok mboten kersa kula wadhahi? Sing diwadhahi iki mungsuh nyuk. Anek kula niki boloe. Kaya ngono iki munyuk kula. Sampeyan iki wong tuwa lho. Nek omong ki sing netes. Sampeyan muni kepripun? Nek ana wong semaput terus diwadhahi gendhoga. Lah kula incang-inceng ora ana semaput. Wontene ming sampean kok. Njuk kula niku padhake regetan napa ora diwadhahi. Pripun niki? Baladewa ngamuk. Terus kersanipun panjenengan. Ajeng kula cundha manik. Mangke nek sira nampa golayu mang wadhe. Nggih, saged dawuh.
Srituntung embre ganggeng yen to mati aja sira dadi dewa ratu sukma ilang kontrang kantringan oncating sukma dedencengan lir ganggeng kulawan lumut manut ilining tirta lambak-lambak tumekeng samudra laya lebur katiuping mandra ora nyono babar pisan yen para pepundhenku bakal nempuh lelakon sing kaya mengkene duh Gusti Gusti kula sinuwun Ndarawati panjenengan boten priksa menawi Kang Raka kalian Kang Rai sawiya seda awit saking rekodayanipun Betita Durna ora aku kudu kepiye aku arep maju nek aku mati anakku isih cilik-cilik putuku isih siji nek tak tegeli aku ora menang mergo pendhita nggawa puspita iya kan nemoni apa kowe Durna mara tuwaku Sengkuni ya ngece gathung-gathunge nggawa gendhoga iya Bapa Sengkuni melu-melu yen kaya mengkene aku enggal matur ana ngarsane para pepundhenku Pandhawa nyuwun senjata pitulung sinuwun Kakang Durna tos pundi dicuni Udawa mlayu nggih ajrih kalian kula kok mboten mlayu tumpes kelor pokoke wong Ndarawati lajeng niki pripun gendhoga sakmenika ngaten puspita dipun caosaken Ibu Betari wonten pasetran lajeng gendhoga dipun aturaken wonten ngarsanipun Ibu Betari Durga. Oh yen ngoten panjenengan kula aturi kondur wonten Ngastina Kurawa dipun tata
kula ingkang badhe minggah kayangan ngukir pidikan. Oh nggih, yen ngaten monggo gendaganipun dipun beto. Sewang-sewangan Kakangku. Nggih dicuni nggih. Busana manika warando renggeng kencana ret dobro bandera layu kumitir cindrang pandresing maruta serena kumaraning wiyat mangkyan kumlebet ing dojo subrasta kayu prapal puspituan jreng siti ron mawur katyuping angin gelagar rame denya prang bondo lomati tangkeban jojo tangkaran bau taker ludiro rikala semana nata mandura Raden Setyaki kalindih yudanira sigra sena mergalayu kabeto pendhita Durna arsa sowan ana ing kayangan ngukir pidikan
Genti kang winursita pinangka sambeting cinarita nggih kocapa. Ing kono kagambaraken kayangan ngukir pidikan yo pasitran Gondewayit. Anenggih Sang Pandya pukulun Bathari Durga wis nampi praptanira ingkang wayah nata agung Astina Prabu Duryudana. Datan kantun perjineman Jaramaya ingkang wis nampi sasmita yen to kinarya Prawadya bala saglaras papan sumene sawetawis awit ing kono Sang Pandya nampi suwana keng wayah Prabu Jaka Pitana. Yen to kacandra mijil sang matrabaan katonku maranira. Kang munggel kawi pinangka sambeting cinarita anenggih kocapa. Ing kono adeging kayangan pasitran Gondomayit. Ya winastan ing ukir pidikan. Najan jembare mung sak garing payung bebasan. Nanging yen to kacandra kalangkung gawat kaliwat wingit kepati-pati angker kagilo-gilo. Awit ing kono ana dewa. Dewa ingin pinangka dadi tetungguling para jim setan priprayangan. Ngglek-ngglek balung ngatandak ilu-ilu Banaspati. Pocong Jrangkung Warudaya lan sak panunggalanku. Sinten to dasa namanira kang pinangka dadi wawisik anenggih kocapa punika to Sang Pandya Bathari Durga ingkang natkala semana nampi sowanira kang wayah Mercapada Prabu Duryudana. Datan kantun Sang Jaramaya wis tanggaping sasmita arsa ngruping daya dereng kawijil kebareng lucitaning griya.
wong apreng kasangsayan sinawang saking Mandrawa Siang Pantara Ratri Amung cipta pukulun tarlan yen keksi mila katur sang Cunda mandi ya ngaturna kagungan to sing sim Ulaten sang Nurapati duh Rama diwaningsun lae yang sukma kawekas adiluwih Jaramaya ujling-bujling bislatlan jig-jigan kula Kanjeng Ibu Betharis sirepna kanca-kancamu kabeh bajul barat ya baju barat ing supaya sumene sak petara merga iki wayah ulun Jaka Pitana kang nembe wae prapta dalah kados sampun sidhem permanem boten wonten beninipun walang alis sedaya ketingal rep tidhem permanem ngantos kula wastani kados tiang tilman mengkono Jaramaya kajaba sangka iku mengkuta kulub Suyudana sakwise jeneng kita sowan ana ing Abyantara jeneng kita padha kanthi raja kulub Suyudana Hong nirbindah pinara cita sinerat bawana langgeng awit nampi panyestunipun eyang putri kados winantu ing Karaharjan kejawi sagem menika pukulun nuwun kepareng kula ngaturaken sembah pakabekti mugi kunjuk wonten sengandhap padha ulun tampa ora lihat pudha pangastuti ulun tumuli tampanana kulub nuwun kapundi wonten mestaka ndadosaken jimat mengkono Suyuda kajaba sangka iku rikala semana yen to jeneng kita bakal ngudi Wahyu Eka Jati inggih leres kasigen sekintenipun kula nyuwun regenipun Eyang Putri kados pundi kula saged ngupati Wahyu Eka Jati lae dadi sumurup jeneng kita ya kula saknyatane Wahyu Eka Jati iku wis dirembug marang para Jawata kumpulaning para dewa yen to Wahyu Eka Jati iku saknyatane pepintane
wayah ulun Nabi Banyu. Iya. Nanging ulun rumangsa ndirasa welas marang jeneng kita. Merga saka ature Pendhita Durna ing supaya ulun budidaya ngrekodaya murih eka jati sumandha lan manjalma ana wayah ulun Suyudana. Mula rikala semana ulun dawuh marang Pendhita Durna supaya nglembut puspita Wijaya Kusuma ing pinaka dadi sarana panggayuing wayu. Menapa sekinten saged kaleksanan panggih pados sarana kanthi cara nyamudana ndusta puspita. Mbok menawa pancen keparengi jawata mengko bakal dikabulake Jaramaya wonten dawuh. Muga-muga iku mengko Pendhita Durna bisa mboyong puspita. Menapa kepareng malah badhe kula tungka mbok menawi wonten menapa-menapa kula inggih saged nrenggalani yen wonten kedentu sing awan kesandunge rata. Wis rasah dadak medhun Mercapada. Mengko yen kedenangan Kakang Semar malah wirang kabeh. Iya ngestaken dah. Wis cukup neng kene warasah lunga-lunga. Ngestaken dawuh Ibu Betari. Wis sakwetara ditunggu. Yen pancen pinesti iku wahyu iku jati, pinaka dadi pepintangmu mesti ana merga gampange jen kita kapanjalman wahyu. Duryudana duk mangsaing Rananggana mulaturi sang Senagiya gumulung kang mangamuk punggung pinujung risang sena ambyuring tirta mijil saking waregya kekudung ganggeng kulawan lumut mandi goturi sang singa bareng dereng ngantos paripurna sabdaning Sang Pandya Bathari Durga kocapa ing wasuwan ambeta puspita Wijaya Kusuma delasan gendhoga isi kuwanda kekalih nata Mandrapada dening Raden Setyaki minggah wonten patraban kayangan pasutran Pendhita Durna.
bakal pangling ulun iki sowane putraku Pendhita Durna. Oh, lole. Gandhok bluguduk manyar-manyar. Nggih, Ibu Petari. Padha slamet pangestu dalem Ibu Petari winantu Karaharjan. Natkala tak utus nglembut Puspita, sampun wonten kasunyatanipun kula saged nglembat pusaka. Puspita. Marata coba, ulun bakal priksa. Menika Puspita. Monggo kula aturi nampi. Menika pinangka sarana panggayuhing wahyu eka jati. Mengkono Pendhita. Namung kemawon, Ibu. Namung kemawon. Anggen kula menika dusta pusta malah berta banten. Berta banten. Nggawa kurban. Nggih. Ari kala semana badhe dipun rebat Puspita menika sampun kula lembat dipun rebat kalian Angger Baladewa tuwin Senopati Durawati. Wusana. Gandeng piandel kula menika Puspita, kula mbarang amuk. Setyaki kula Cundamanik Sirna Baladewa Sirna Pergolayu. Malah menika kula lebetaken wonten Gendhoga. Nah, niki Gendhoga. Niki Gendhoga niki isinipun kuwanda kekalih Baladewa kaliyan pun Setyaki. Ya wis prayoga. Wis ora dadi apa sing baku sing pokok iki Puspita wis kecekel. Nggih, ngestaken dawuh. Ya saiki ngene gandeng Puspita wis kecekel. Suyudana tak aturi teteki tapa ana sesukuning Gunung Silawuluh. Mengko bakal tak nigenake dasar Puspita wis ana ing tangan ulun. Yen mekaten nyuwun pangestu badhe teteki wonten sesukuning Gunung Silawuluh. Mengkono wong aprang kasangsayan sinawang saking Mandrawa mulat katon Bramarkata ing gegana katon mendung angendanu Jaramaya. Ulun bakal budidaya ingin supaya Abimanyu iku gagal anggone mbangun kasatriyan Tanjunganom lan ingin supaya Eka Jati ora manjalma ana hanggane Abimanyu. Saiki maling sukma maling raga dawana supaya ganggu gawe wong-wong Tanjunganom ben gagal Abimanyu anggone mulyakake kasatriyan Tanjungan ngestaken dawuh dari
buke. Kula Ibu Petnari luwih prayoga. Gendhoga kang isi kuwanda Baladewa lan Setyaki bakal ulun cemplungke kawah Candra-Dimuka. Lan bebarengan marang Puspita Wijaya Kusuma bakal tak cemplungke kawah ben dadi lendhut bledaba. Yen Kresna wis ora ndhi puspaka Puspita iki tangeh lamun Kresna bakal digdaya lan sekti. Lajeng kula kaliyan panjenengan dina iki ayu padha goleki Abimanyu. Kudu bisa disirnake. Yen Abimanyu wis sirna, dasare Kresna iku ora duwe Puspita, Kresna ora iso nguripke Abimanyu. Terus Wahyu Eka Jati bakal manjalma nang hanggane putuku Duryudana. Yen ora cara mengkono, merga iki pepintane Abimanyu ora bakal bisa manjalma ana Duryudana. Oh nggih nggih, pun paham kula. Sauger menika mangke Abimanyu pateni ten Kresna ora ndek kembang-bang, ora iso nguripke Abimanyu. Terus pepintane Wahyu Eka Jati ora nang Abimanyu ning terus mencelok. mencelok ana nganu Angger Duryudana. Mengkono ayo diceraki kawah Candra-Dimuka. Monggo Ibu Nani. Monggo Ibu Berani menawi badhe dipun cemplungaken wonten kawah. Iya. Pandhawa. Bathara Kresna jaluk kelangan. Kowe bakal kelangan sedulurmu tuwa Baladewa lan adimu Setyaki. Kresna kowe ora ndhi Puspita Wijaya Kusuma cemplungke kawah Candra-Dimuka. Wis paripurna. Kresna bakal bingung goleki Baladewa. Baladewa Setyaki dadi lendhut bledaba, dadi intiping kawah Candra-Dimuka. Pun sae prayogi niku. Baladewa niku wong mrengkel kok. Mengkono Durna. Lajeng caranipun kula lan panjenengan kok saged merjaya Abimanyu kados pundi? Ya saiki Nyamudana ayo padha jujuk ana kasaryan Tanjunganom. Nanging anggone jujuk kasaryan Tanjunganom ing pengangkah bakal mateni Abimanyu, nanging aja nganti wujud Pandhita Durna apa dene Betari Durga. Lajeng wujud menapa? Ya wis ulun bakal dandan. Mumpung Kresna isih ana negara Ngamarta, aku tak jujuk Tanjunganom, aku tak Nyamudana dadi Bathara Kresna. Oh ngoten.
Anggih prayogi kemawon Kocapo katarya salah kedaden dadi Sinundrawati. Durna kula Ibu Petani mula aja nganti kawistara jeneng kita uga bakal ulun dandani gandeng sing cok ndherekke Bathara Kresna iku Setyaki jeneng kita bakal ulun dandani dadi Setyaki oh nggih ndherekke mawon rene bakal tak racut waduh jan ora dadi-dadi malah ming gembel Kocapo kacarita dadi Raden Setyaki kadangipun Kakang Yayi Dimas Setyaki kula Kakang Prabu ayo nek Setyaki kok ngono ki ya arep payu kepiye Setyaki kok dalang kok nyuwarak Setyaki ra iso nggih karangisane kula mung suluk-suluk tok mbok yo nganggo ing supaya rada pantesak wetara yen ditimbali Bathara Kresna kuwi Setyaki kadangipun Kakang Yayi Dimas Setyaki kula Kakang Prabu rada antep paling ora laras 5 utawa 3 coba tak timbali sinau kadangipun Yayi Dimas Setyaki kula Kakang Prabu kok malah kaya wong gering sing rada cetha kula Kakang Prabu kula Kakang Prabu ya wis sisamu kaya ngono kok ayo mrepeki ana kasihan Tanjung Anom ngestreni anggonu Prunan Abimanyu mbangun kasatriyan monggo kula dherekaken Kakang Prabu